Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi bersama Bu Yuni dan Intan lagi. Bu Yuni lagi, Bu Yuni lagi, Intan lagi, dan Intan lagi. Sahur pemirsa, sahur. Terima kasih Mbak Indah. Dek bengi di WA, mbok tak tumbasno gurami loro, mae yo loro, jenengan yo loro. Maksudnya aku kene siji, nggone Dek Dewi siji. Anu apa dijupuk Repa. Terus bengi-bengi dijupuk Repa. Alhamdulillah. Jadi sahur pakai gurami. Sahur pakai gurami pemirsa. Enak kerupuke Dek bengi tak maem kerupuke tak karete lah kok ucul iki guramine pemirsa. Aku ngeplok karo sapa ya iki ya. Oh banyak sekali pemirsa yang apa iki sing tak ajak ngeplok. Oh enek semut kene lho, semut-semut kene kono. Enek jengklong-jengklong. Terus di belakangku ada yang bergerak-gerak itu loh pemirsa. Tuh, gandulan kursi itu loh pemirsa. Sahur, sahur. Ayo, ayo kita sahur. Milih kopi, teh. Apa susu coklat? Teh. Oh, temenku tanggoku sing tak jak ngeplok iso jawab pemirsa. Teh. Dedek gak gak ning kamar mandi sik. Lho. Mak yo selaki mesakno, Nduk. Teh. Ayo Dok, nang kamar mandi Dok. Piye iki? Alhamdulillah. Tak patene sik ya Dok. Ditutup ae kok. Apa? Yo wis. Tutup wis sisan kamar mandi. Wis sijik tanganku. Nganggo gurami. Iku nganggo botok barang kok. Intan ndek rene ndak? Nah, wis. Aku duwe botok. Iki udekno sik. Wah. Udekno sik ya. Enak tempe bareng. Ya ndak? Ndak ta? Wis. Intan, lho kutah kabeh. Salam. Wes. Wes kabeh. Iya. Sambel aku wis botok. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok batalno neh, mbok batalno. Mbek tempe iki, ndak ambil. Makasih Mas Dimas, terima kasih ya Dok, Mbak Indah dianteri gurami sing njupukno Repa. Niat neh ben lebih ningati lebih. Apa ya? Lebih iku lho Dok, lebih adol. Intan sing gelas ndi? Aku iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Mawadi An'a Dai Fardi Syahri Roma
Doni, Hadis, Syaniti, Fardal, Hitala, Lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Apa tok? Ma, Masih hangat-hangat pemirsa, monggo sahur pemirsa, mugi-mugi sahur jenengan apa ya? Puasane jenengan sampai sahur jenengan, puasane jenengan mugi-mugi lancar, paringi sehat selalu. Apa tok? Ma, Nugget. nggak tempe kayak ngene iki piye jane aku. Jane ya pengen nggak tempe kayak ngene iki. Kuwi jenenge tempe bakar. Ya mungkin dibumboni sik baru terus dibakar ya, Nduk. Bakar kasih Ibu gak kecap. bisa ya? Gue pernah aku nggak tempe bakar. Paling dari mungkin bumbunya kayak ikan bakar ngono kuwi. Punya pemesanan ya, pemirsa aku ajari pemirsa. Nah, ini Bu nek penasaran ngono kuwi ndelok ning YouTube. Jahane tempene enak. Ibu nanandui apa sitik pinter ibu. Alan-alan lho. Dikunyah. Ada sok-sok sing nek lali ya, Nduk ya. Enak sambelnya. Mas Dimas ya milik itu sahur ya, Bu. Ya sahur. Kok iso iki dilanjutno. Mari Intan ki nek pawagi ki wis dolan mbok ndi pemirsa. Kadang mesti ngarep kono. Aku kadang nek bar subuh kuwi, bar salat subuh ndeloki komen-komen ngono terus lara jablas ngantuk. Enak. Sambelnya pedes banget. Pedes. Engko dipanasi kena dienggo buka ya. Gak tantekno kuwi tak ngungkune ya. Dipanasi kabeh ya engko. Terus yo sama kangkung. Berarti engko ibu karek tuku kangkung. Engko cukup banyak ya, Bu ya, entek banyune. Kak gawe dhuwit ya. Ibu, ketoke enak. Ini apa jenenge? Kan catatan utang ibu kan hilang sing kae di Januari. Piro ngono. Kan yo rokok Pak Silo zaman kae kan orang ngerti apa yang dibayar iki. Gak ngerti terus ini catatannya ketemu. Terus wes ibu wis bayar. Aku emang tak gawe duit. Tapi gak usah susuk ya. Susuk apa ora? Ya susuk nek duwike ana susuk nek duwike pas ya. Dek bengi mulai jam piro Pak Silo kok enak suarane. Aku juga roh. Pak Silo mantuk jam berapa aku juga. Wong aku wis tidur lho. Awake ibu kudu rapi nak kabeh. Kenapa pijet lo kok bu enak ya? Intan roh dhewe nak. Jadi Mbak Indah. Wes Bu, awake deman wis tuwek. Sekirane awake lara kabeh, wis tau sedina gawe YouTube siji ae ora apa-apa wis. Wong jenengane wis tuwek mbok porsir wis YouTube wis gawekno Intan apa? Iki Pro
Wes to gak usah mbok ngoyo-ngoyo nemen nek pas lara. Nek jenengan lara sing rugi sapa? Yang rugi aku, mbek Intan anak-anak iki ngono. Wes pokoke sak kuwate jenengan, Bu. Sekirane awake penak. Duwe ide ya loro alhamdulillah. Nek gak iso gak usah mbok paksa. Siji gak apa-apa. Mama gak wis gawe apa guru Intan barang. Beda mek pikirane wong nom-nom ngene iki. Nah, Gustiku luar biasa, wongnya sehat selalu. Semangat aku mari akhir-akhir ini yang pemirsa sering kambuh, tensinya dhuwur, vertigo. Aku ya berharap muga-muga paling sehat. Paling sehat terus ya Allah. Ada anak yang masih saya apa ini ngarani sing jenengan titipkan pada hambamu ini, paringi sehat ya Allah aku. Jadinya timunnya rontok mambu lho. Apa teman? Nek ada buka konas, engko tak panasi. Tapi sambil cukup buat petak tangan engko. Magi ora nggo kok. Gak. Engko. Ben. Oh. Ya wis. Nek gak yo. Engko sore tak gekno sambel dhewe. Kan gurangane kok tak panasi to, mbek tak oseng nang kampung to. Ibu kok pengen gawe ongkosan godhong gedang asem-asem, seger ketoke. Kayak makan ngene yo, maaf pemirsa yo, ini rasa lahap. Tenan rasane awak kuwi ulah lagi kudu kurang pit. Sehat selalu kok ya. Apa tenesok itu dilanjut besok ya? Pedesan. Ono ki ya, terima kasih. Terima kasih. Karo sapa? Bu Yuni. Karo Bu Yuni kena apa? Wis didondomno lho. Alhamdulillah. Katoke wis gak bolong. Kan Intan dhewe, ayo Bu engko nek aku wis barano ayo kita jalan-jalan sebentar melihat suasana yang hijau. Ayo, kudu sekalian tumbas bensin. Ayo. Aku tulung jukukno kuncine. Ayo. Katoke temboke ning kene, Nduk. Katoke ya dibalekno ning tempate to. Iya kuncakno sisan. Ini dia Ayo. Ini lanjutan dari video semalam nggih pemirsa. Ini Ya wis. Piye to, guys? Ya, aku mbok syuting kerapopo ya. Mbok syuting. di sini. Ya. Oke. Tuku bensin. Pom bensin ya. Nek tuku. Iya kok mosok iki bakal ketuk ya rampung. Andelek. Lucu lagi lah. Keren-keren. Kui mah. Pakai sendal. Ya, setuju. Aku tak buka itu loh ya. Iya. Aku mau. Kak, cari. Sesuk pokoknya nek wis esuk ayo Bu jalan-jalan. Wah gimana? Takri. Takri. Nek apa jalan-jalan kok tak ujuk boleh duduk misek. Loh, Bu, banyu nentek, Bu. Banyu nentek. Langsung gua yang diangkat. Jalan wes. Mbas ini mang. Langsung ini. Iya. Gua angkati dulu. Soalnya genku kan 2. Gua angkati.
Iya, Bu. Intan ini. Iya. Hadiah 1, Nah. 3. Wah, kok. Plong, ojo ngono Tan, nganggo peso. Wah, kata-kata maklum genah. Golan Mas. Ya kan iki lho gas iki. Iki pamane galan. Coba pangan ya. Gak ya ora tak pangan. Tapi lah, ibu lali. Diwarai ibu nganggo peso. Ya. Kengek karek buka pluk. Nah, Ngono. Oh, wes pateni sih. langsung cus ya. Cus. Alhamdulillah pemirsa, ini sudah mendapatkan pemandangan yang ijo-ijo Tan ya. Iki nek jalan-jalan mosok yo ning adem-ademan ya Tan. Lho iki zamane cilik ibu nduk ta ya. Ngene iki tak nggo dolanan berbi-berbinan sing enek kuncunge ngene iki lho. Jenek rambute jagung ngono-ngono kuwi. Nah iki ambil 1, engko dioseng apa sesuk disayur menir ya enak. Wae waki. Kadang ada pertanyaan ngene pemirsa. Anu sik. Bu Yuni, apa benar kalau di rumah itu depannya ndak boleh ditanduri kates? Lah saya ya tembung jari pemirsa. Itu sebabnya apa saya juga tidak tahu. Ayo mbak mlaku jere ben sehat jere. Oh, ayo. Nah, ngene lho ayo mlaku. Kita mencari keringat pemirsa. Harus tersenyum sayangku. Loh, pemandangannya apik toh. Enak jagung-jagung. Loh. Sampai tekan kono balik neh wis keringet wis gobios Dok. Padha ae kene iki mlebu ning gone salon sing keringet dadi gobios ngono ki apa pemirsa sing dilebokno kaya ning uap-uapan ngono ki lho. Sauna. Kaya sauna. Ngono lho. Iki sampe nek menyoke wis anu walah. Godhog merupul. Wis yang kemarin tempat aku juga lemah mbek makjah lho. Lah tekan kene balik neh. Balik neh rono. Lah yo. Pokoknya tak golekno durasi 5 menit. Oh ya. Bu enter ya pemirsa. Oh itu lah pemirsa. Iki cek sejuk banget rasane. Ojo banter-banter oh. Santai, ambekane ditoto. Balik neh Rene. Balik Rene. Peng 10. Golek bensin. Golek bensin sih. Mbok jukokno apa dijukuk Ibu? Kowe. Iku. Enggak, Ibu aja. HP-nya mana? Ayo, mesti nek ngerti suket lulang mesti kudu dijupuk. Gak boleh Tan, aku rungokno iki tenan. Kupingmu aja sering mbok ngono kuwi nganggo katen bat alon-alon. Wes saya jukokno aja ngae tak jak mlaku neh kok. Keringete urung sak jagung-jagung. Ayo lagi. Ayo guys. Ayo semangat guys. Pergi golek bensin. Iyalah. Pentingnya untuk keringat. Ayo kita jalan. Ayo kawan kita bersama menanam jagung di kebun kita. Kokono aja mau. Ambil cangkulmu, ambil bendomu, ambil sakmu. Kita bekerja tak jemu-jemu. Cangkul, cangkul, Pak Tani nyangkul, menyangkul di kebun kita. Tangannya sudah dicokoti lho. Nah wes ayo balik kiri, gerak. Wes sakmen iki wes ojo ning ratan, ojo ning ratan, ojo ning ratan, ojo ning ratan. Oke lah aku nyoteng jagunge. Loh.
Masya Allah, blue ayu pemirsa. Wis toh kalah adoh nek mbek Intan ae mlakuku. Aduh. Intan. Ya ampun pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Donga-dinonga yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang diparingi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah. Penutupan ning kene lho, Dok. Ben apik, Dok. Oga ning kene lho, ning kebun kates. Kene ora kene lho kene. Tidak Ibu. Nah, andik rene. Gatel. Ning kene ki ora gatel. Kami pamit ya sagak demek. Kami pamit dulu ya pemirsa, sampama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aku nek dienggo thumbnail ben apik Andik Rene to. Andik Rene to. Wah, ngene pemirsa Intan nek tak kon nyedak aku. Intan ngerti Ibu iku koyo jijik ngono lho. Aku ki apa ular geni ngono ya. Ya Ibu ular geni. Ya Allah, padahal aku ki siluman ular lho, tange kok ngono. Nggih pun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Jukuk kates kek.